bersama Surya Budaya Indonesia. Umpama aku ra wedi dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama dosa aku lilo kowe karo wong liya kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo Surya Budaya. SB Indonesia sing duwe 1999 sedulur abadi. Janji tresno mora ana liyane rasane saiki kowe ninggalake aku do Gusti kuwatno atiku Surya Budaya Raga 1999 MG Audio matur suwun. Angelo ayo ayo Surya Lole aku ra duwe rasa aku lilo kowe gandeng wong liya gandeng iki kaya tatu sing tak tampa kowe malah nyanding landangan liya aku liyane ae saiki kowe ninggalake
aku yo mesti kuatno hatiku asik Semangat lagi ya. sing duwe songo-songo Surya Budaya Indonesia mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Oke MQ matur suwun Sika. Umpama aku ra wedi dosa Oke cukup. lara tak wales lara Yo, yo. kaya aku sing tak tompo nanging aku namung Umpama aku rasa aku liya kowe karo wong liya kaya tatu sing tak tompo kowe aku pilih iki aku pilih DE. aku sing Ya ya, posisi Minggi. apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling kok ya Silvi eling Aku ndak eling. Janji tresnamu ra ana liyane, nyatane saiki kowe ninggalake aku. sorry ye Duh Gusti, kuatno atimu. Duh Gusti,